pamintaku nimasito ase hatot runtut tansah reruntungan hing sarina sawa nyine datan kinggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedak tansah molat sito asih tuhu pindo mimi lan mintuno ayo bareng nimas hanetepi wajib rasa ngerepes-ngerepes itu tak remes gini situasi beraya gunak kene karo gunaku ya pancen beda. Piye Mas? Arep rabi sanggane akeh ning lemari. Ngambil sajanjang meneng kasur spring bed. Sing ibot ki ndek men wis pesen kayu arep nggo sanggan. Ngono. Heeh. Kayu kok dibentuk apa, Mas? Kayu apa kae? Tipe 21. Oh ngono. Yo, apik-apik. Sae. Eh pucuke kambel ki apa toh, Mas? Ya, bangsa ngerti kaya ngono kok iki langsung. Niko terong ya, Bu? Oh, terong toh, Mas. Itu simbol dari apa, Mas, kalau terong itu? Gunamu kae, Mas? Kok iso kuwi? Bedemen ya. Ya ampun. Mesti mbok kom teh. Semongko. Terong kok semongkone sapa kok bocah? Eh, kobis ya. Kobis. Kobis terus pucuke kobis kuwi terong. Hmm. Kok. Enak kacange? Oh iya komplit ya. Oh iya kacangnya sing ngelawar medun gitu loh Mas. Langgamnya apa Cak Ayu? Ngelawar ini apa? Ngelawar, ngelawar. Oh menek terong kok ngelawar, terongnya ngaduk. Kacang. Enggak. Oh kacangnya tak ngelawar. Monggo di Lastri. Aku kang setyo satu Oh.
kowe iki nek mangkat nyuting mbok yo setel kancane. Kancane sepatu apa kok sandalan kaya ngene, sandale mbae digowo. Lah mbok yo ben. Lah iya sing ora tertib ngono lho, isin karo campur sarine. Ketoke sumo. Campur sarine ngecekeran kok kowe malah gur sandalan. Ora apa-apa ya. Rasa no salah ora sepatu. Kapok go bios kae. Kapok mili. Dilapi, Dok. Dilap. Dilap. Loh. Golek gombal. Golek gombal diresiki. Ya Allah. Kaya-kaya ngono. Eh, iki eneng merang iki lho. Iki merang apa pokoke? Merang kok ireng no, Mas? Merang kok ireng obar dicet. Delok tak demok ya, Mas? Demok ora pokok sithik wae. Aduh ngompol. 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 Aku dicegat lho ya. Gua cegat ngomong. Yo. Lampi. Tapi kaya lamat-lamat Mbah Kakung dawuh lelagon kalau wau. Sing pundi? Niki Mbah Kung kalau wau ngersakin lelagon apa? Oh nggih, mengkih dipinangkani. Napa Mas? Bujo galak. Bujo galak? Masuk. Masuk Dik. Masuk Pak Eko, Mbah Kung ngersak bujo galak ora neng kene ora neng tenan. Kita iki galak iki Mbah Kung iki. Ya. Mokianto berkahe witi Mas Arif
Kang pundi lenggahipun Mas Arif? Mas Arif. Oh ya, eh? Ora sang aku rumani rabi urung tetak lho ngono mesti iki. Nggih, Mas Arif gumun ingkang lenggah nika sing lor lor dhewe, heeh. Sing kulon iki, Mbak. Oh, kulon dhewe. Nggih, gumun. Yeah. Untuk apa jenenge? Untuk bojoku yaduh tenan teng Pacitan. Ketemunya di mana Mas kala itu? Baki, ngerti mugur baki. Lah ning baki karo alun-alun kidul. Itu blaki ya. Eh? Bleki. Oh, bleki. Manggis. Oh, Manggis. Garo Gang V. Gang V wae. Kok Gang V iki apa lho kuwi? Kalengan, keleng apa jenenge? Kalengan, apa jenenge? Kelangenan, kelengan apa jenenge? Ya kuwi sing ibot. Muni kelangenane angeliran jamak ya mu. Gara-gara sengsu mau lho. Ya, masih bersama sengsu, Gang V. Yo. Yo. Dadahku jembayi Gang V ke. Eh, sok neke arep nyanyi ke rembukan sih karo kono, Mas ditabuhi ngono. Mas tak nyanyi tabono ngono. Oh, kudu ngono. Dudulen Mas ngono. Oh, nek barleran ngono kuwi Mas. Ngono sik. Mas dudulen. Ya nyedak ning dudul piye nek adong ngene. Mas dudulen. Kuwi Mas. Ah, kae bontot kene. Ayo didudul. Diwakili kita iki. Yo, dudulen yo. Dudul. Cim cim. Eh. Ayo. Eh, nganggo cuthik ora apa-apa. Aja cuthik. Lha apa? Sodo. Dodoku.